Kau boleh dimakan terlalu kamu ya. Masukatan selanjutipun kisah menika saking warga agung Semitari Budaya Kepang Putro Sriwiojoyo ingkang dibandingani kalian reka Mas Victor ijil saking tratah Kelurahan Jagalan badhe atur panglipur wujud Semitari Budaya Kepang Jawi asli. Mugi-mugi pasukan yang sakti saged dados atur panglipur mugi jaminipun saya panjenengan sedaya. Putro Sriwiojoyo Mas Butang
Pangirite gento mas ngalelo hayu Dampyak jiwa jereng para satira bagus menangka tusan saking Tlatih Praja Bantarangin ing wasana putra Sriwiojoyo maksudna Gita baris ayo pihak Sugeng awas
janji rika welas nganti mati sumpah sing bakal tapi sun sing ono nang ati rika percaya Kewelas nganti mati sing duwe rasa ati curiga tapi pungkasane saiki takdire semua isno kelasih banyak riko janji tak isi karya riko hangari riko kawiti riko kasih karya riko hang duwe ati umpamane pian ngerti sakerune sing ono ingsun olas
Aku mong pison resmani nanging aku ra bisa dungani tak sanggane tak terima koyok rasane sing tak pikir rumangsa merasa
anak-anak sapi kapan dongkan nyabrang rali bengawan yang undang jarak sumute timon kurang walu Surabaya hati kekereng wong akan cinandak lagi alun-alun karata sura kacameta jancuk sita kuni oleh kareng teko nangis tangis sesinam biru
Sinten urun kula meri santan pangan golek dhewe yen melu Yai lurah sarangan diko mati Kuncang matamu Putra Sriwiojoyo
Putro Sriwiojoyo. Putro Sriwiojoyo. Jarananku. Putro Sriwiojoyo. Ayo wang teke wang. Aja ngeten-ngeten. Cengadinan.
wis kucur kan mantan anyar Kota di pantai tenang. Pepasan di
kelang alitmu benetriji siramu apa pancen wis lali prasatyane nalika samono ora gawe kena ora gawe kuciwa kapindhane kondo kembang arum wangine tresnaku marang sliramu apa to salahku apa to dosaku jebulane mentolo ninggalku janjimu yang terakhir bakal tulus tresno ora bakal bangun liya janjimu yang terakhir jebul lamun amis rasa hatiku kaya diiris orang boleh kayu ulmono ada mono hatiku kelangan tresno tulus suci yang diprencani bangsa kebangetan berpikir kekasane Salam Terima